awake dhewe memper hawa nepsu poso ngeposke rasa nindakake kewajiban suci sebagai umat Islam poso wulan Ramadan. Ngeposne rasa ya poso iki ya. Iya ta? Wah aku ben-bengi nyeteliti cetung. Lah nyapa kok poso malah nyeteliti? Lho nggawa ledok, Bos. Wah, rondo. Rondo. Ah iya. Lah apa ora tarweh, ora salat Isya. Wis sajurunge tarweh sik to celuk kowe wong Islam kok. Tarwehmu ku lho ning ndi? Lho, jare ning kampling, ya ning masjid kaya rumah ning masjid. Ora tau roh. Lah aku ning masjid gonku kono no. Aku mesti landar tarweh lu budal dhisik aku mesti ning ngarepe imam. Wis genah aku ning kono ku wis gadahe wis aku wis budal. Oh, lah mulo ra ketok komburi. Lah lambemu ku lho ning ngomong diatur nek ngomong wong salat ning ngarepe imam lho. Lah nyapa ta? Kowe ning jaba masjid berarti. Sapa sing ngomong ya ning jero? Goblok kowe. Lah kok iso ning ngarepe imam lho? Lho lah iya aku mesti budale dhisik, aku mesti ning ngarepe imam. Sore aku budale. Imam ki ning ngarepmu, Ora ning buriku. Ngajal to iki. goblok iki lho. Sing ning ngarep dhewe jenenge imam. Ngarep dhewe nggonku gopur. Goblok. Ngarep dhewe ta sing tak jen ta. Jenenge gopur ngarepan omah wi. Ngene lho Dek Percil, ya ampun cah kuculuk sak donya. Iya ta. Sing mimpin salat ngarep dhewe kae jenenge imam. Kuwi gopur nggonku. Imam ning buriku. Imam ning ngarep. Buriku. Ngajal to bocah iki. Dadi ngarep dhewe imam, terus gurine makmum. Makmum. Imam aku ake apa ki jenenge gopur aku ake imam. Ora nek makmum. Percil yo nek no nek di barang ngono. Ora nek makmum jenenge. Lah ya Percil dadi makmum. Percil ya percil makmum apa kowe iki noleh jenenge kancane. Angel men suwe-suwe. Iya, Dek. Panjat mulek ngono. Gopur kuwi lho sing ning ngarep dadi imam, gopur dadi imam. Imam buriku. Ora tau dadi sapa-sapa, Dek. Dadi gopur imame. Ora gelem Dek wong karo imam ora kok. Imam terus enek sop. Lho, malah mbok kei sop lah malah bathok kabeh ngono kuwi kok. Piye to bocah iki? Salat kok malah nggo bandokan apa ya oleh. Aku bare aku mulih aku. Aja mutung, aja mutung. Aja mutung lho iki lek genane. Aja omong-omongan kok iso. Awakmu ning transit mau mangan jeruk ora? Ya maen ta, Mas. Legi ora? Legi, Tuwa apa nom? tuwa, Nek nom kecut, gedang mau legi ora? legi, Tuwa apa nom? tuwa, Nek nom sepet. Dadi pada dasarnya panganan apa wae kuwi nek tuwa luwih enak tinimbang sing nom. Rungokno kupingmu. Wah, kopok. panganan apa wae? Nek tuwa luwih enak tinimbang sing nom. Aku tak takon ya. Oke. Kowe wis tau mangan jangan bung. Lah dalah iki. Sik ta. Panganan apa wae? Wah, enak timbang. Nom ora enak. Iya ya sabar. Tuwa, Jeruk mau legi ora, Mas? ya jeruk, legi, Tuwa apa nom? tuwa, Nek nom nek nom kecut, gedang mau. gedang nek tuwa legi, Nek nom sepet. Lah iya dadi pada intinya rungokno kupingmu. Iya, iya. Panganan apa wae kuwi nek tuwa luwih enak tinimbang sing nom. Rungokno aja mbok bantah. Lho, sing bantah sapa kal mung takon. Tak apa? Kowe lu wis tau mangan jangan bung. Jeruk ya Mas, jeruk ya. Jangan bung. Jangan bung kok jeruk. Jangan bung ya sering oh. Senenganmu lho. Senenganku. Jangan bung iki gawene saka apa? Jenenge bung anak pring ya saka pring. Gawene saka Pring. sing digawe pring nom apa pring tuwa? Ya ora mesti sosok nom, sosok tuwa kadang-kadang. Kowe omahmu ngawi lho mosok ora ngerti. Jangan bung gawene saka pring apa? Jenenge bung ya pring nom. Lah nyapa gawene ra saka pring tuwa? Ben nyogrok cangkemmu. Bae tuman terus masa enek dagelan mbok kon mangan gejet.